budaya niku rena-rena. Budaya niku mboten iso dipisani karo agama. Alhamdulillah luar biasa. Iki ditonton sak dunia wae enggak dicari ning Gothok ya baru satu kali ini. Ning saire kan tetep agamis to nggih. Nah, teng mriki wis Bapak Ibu sekalian, inilah Putra Wali keistimewaannya karena bisa menggabungkan antara agama dan budaya. Bersama Putra Wali, yuk Bapak Ibu sekalian tetap bersama kami. Inilah lewat seni dan budaya, saatnya yang muda bicara agama. Ini seni bukan sembarang seni, tapi seni untuk menata hati. Barang siapa mau mendengarkan dan menikmati, insya Allah akan berkenan di hati. Ini hiburan bukan sembarang hiburan, tapi hiburan yang membawa keberkahan. Barang siapa yang sudi menikmati dan mendengarkan, saya doakan insya Allah akan mendapat ganjaran. Allahumma amin. Pengantin baru, let's go.
Alhamdulillah pengantin baru sampun pareng paripurna, Bapak. Kasbunallah. Iki santri tenan. Ora tanggapan yadro njaluk orek-orek iki sapa iki? Orek-orek nggih, nggih. Wes. Gawe senenge dulur niku wis ganjaran pikir kula ngoten mawon penak to Pak nggih. Pokoke gawe seneng. Lah mbok sampean joget ning kene joget sawung senyamang wis seneng ganjaran Pak. Dengan catatan iki sing mari dosa ini joget karo mendem kuwi lho. Niku jelas karo nggih napa mboten? Nah wong joget karo selawatan diiringi musik kan yo betapa indahnya iso gawe senenge wong akeh untane dulure niku rena-rena karaktere tabiatnya. Tapi al muslimu aku muslim wong Islam sedulure wong Islam. Dadi yo karaktere tabiate dhewe-dhewe, tapi biar bagaimanapun itu adalah saudara kita, nggih. Nah, lagune Hasbunallah ngono kae lho. Wes, niki nganggo ura-ura barang apa mboten? Ana telu ciri-cirine wong munafik kang sepisan gedhe gorohe beda ati lan lesane kaping pindho puniku dipercaya tansah nyanati ngombe dhisik bahaya iki. Tan kena diugemi tansah jani kang kaping telu puniku lamun janji tansah nyulayani aja sira lakoni. Wis lagune Kasbunallah ya nek apik. Monggo sinarengan kalian kadang-kadang santriwan santriwati Jamiah Sholawat New Putra Wali.
sesembahanku printen lan dalu mung limang wektu kanggo prasto onggalan nafsu. Sembahanku printen lan dalu mung limang wektu kanggo mrasto bongkar lan nafsu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sempurna sudah. Garap lagu gamelan ya menak Pak Puter Wali ngoten niku soalnya gelem belajar. Karena belajar itu suatu bentuk doa. Grup kira nate belajar mesti ora payu. Nggih napa mboten? Nah, pertama kita harus belajar dan belajar karena belajar ini hukumnya dari timangan ibu kita sampai ke liang lahat. Wajib kita adalah thalabul ilmi, mencari ilmu. Pun lagu ini saat ini versinya nopo malih bar dangdutan terus gending Jawa terus nopo tambal ban ini lagunya Pak Slamet viral nih aku iki tukang tambal ban iso Pak Puter Wali dajalah yang ngampe salah tidak nono ayo garap lagunya kupingmu kan urung wis pokoke dinyangi nih dianggepe yang tanggapan gue masih mintoi latihan iki diingoni iki bayari ora pe yo kok tambah aku iki bane pecah nih niku tergantung minto nih. Vokale lanang. Terus baru kan lagu umpama meneng ngene.
Liyane cepet etok-etokan Asik. Ayo istighfar wis wayahe ayo dodo ndang saja macedar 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 istighfar maneh karo donga rezekine tambah akeh oe tambah akeh oe tambah akeh oe tambah akeh oe tambah akeh Asik. Bersama New Putra Wali joget sampai pagi. Ayo le. lagu iki kanggo tuntunan yen dikuku kena kanggo pedoman golek ilmu karo selawatan muji syukur marang Gusti Pangeran Asik. Putra Wali macedor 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 ayo istighfar wis wayahe ayo padha dang sadar macedor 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 istighfar maneh karo donga rezekine tambah akeh oe tambah akeh oe tambah akeh oe tambah akeh oe tambah akeh Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Tok, tos. Kok nyabathok wis. Aku ra ngira ini iso lagu tambal ban. Iki cek neh si lagu viral umpama. Tambal panci pirang iso? Ini ngomong ini ora ning panci bolong, ora usah ditambal bane. Lagu terus niku lagu umpama niku. Isa ora kowe? Umpama. Lho nyanyi dhewe-dhewe pales kabeh. Salah sitok sing nyanyi. Nek ora nyekel mic niku tak nyanyi kabeh mboten cekeli blangkemen kabeh. Model ngono. Lagune umpama niki siire ya tetep pitutur luhur Pak mboten ngaya wara. Lagune masih albumnya dari Pak Selamet pengamen viral. Lagune umpama larang mbok males iso ra nyanyi kuwi mosok rung iso kuwi lagi digoleki oh ya wis ganti liyane mosok iso aku dhewe aku iso kowe ra iso ya padha ora di gawe PR ku ya. Oke, lagunya versi nopo kita campur sari mulih nopo? Bojo anyar ki lagu apa to, Mak? Indah. Lagu Sidorondo apa Gubuk Asmara kan yo akeh kan. Sidorondo. Halo, ayo tanjak deh Sidorondo. Wis ora usah digawe angel-angel.
Tidak rondo isine donga apik mawi ora nggo ngawur ora ndongakne wong ben rondo. Iki maksudnya isine saire tetep mengandung umbul donga. Oke donga bareng-bareng sampean sing ngamini ngoten nggih. Apik lagu niki. di ngapura dosanira wayah dikir bejen pancine dalu sing akeh dikir bakal tentrem atimu. Matur nuwun, dengaran kowe lo momen kowe to mbok iringi barang. Ayo ndonga bareng-bareng mengke diamini nggih. Muga-muga sing durung tobat. Allahumma muga-muga sing durung salat. Muga-muga sing durung zakat. Muga-muga sing durung haji. Ya Allahumma amin. Apik to nggih niki. Ndonga neh diamini ya. Oke. Muga-muga sing mendem padha hoi. Piye to ki? Leru kae kok. Sing mendem muga-muga sing mendem padha lereno. Oke. Sing diamini iku bab pundi lho Mbak Yai? Piye to? Sing diamini mendeme napa sing pundi? Leren. Mendem padha lereno. Leren ya leren. Dirungokne. Leren yu. Mendem muga-muga sing mendem padha lho bayarmu ku tak ijolne opake kae nyawuri kon leren koyo leren sak cangkeme maksudnya ke leren ke kata-katane kuwi lho saire lereno tapi miki dicekel dicendakne ngarep cangkem terus muni sing kata-katane kuwi lereno paham. Leren ora kok meneng wis ngudut ngono kuwi ora. Muga-muga sing mendem padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing judi padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing selingkuh padha lereno. Allahumma muga-muga sing rumpi padha lereno. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Buke kae padha sing rumpi padha lereno. Oke monggo biasane tukang rumpi ki wong wedok. Bu, halo. Ibu pun ngantuk, Bu? Leng rumpi dilereni nggih. Nah, mangeling-eling wong urip kuwi nek tukang ngrumpi, tukang metani alane tanggane rezekine seret. Paham?
Nah, sing apik tekane rejeki kuwi barengi tentreme ati. Pokok sak keluarga ki atine tentrem, ayem tentrem lepas dari tekanan lan penjajah, ateges rezekine lancar. Ning nek keluarga penuh amburadul komplit isine mung tukar padu, aja ngarep-ngarep rezekimu lancar. Betul? Nah, Allahumma sholli wa sallim hidup. Ini biasanya apa wis semangat ini wis mesti arep bar. Niki Pak Surmadi manggene teng pundi? Walah. Niki mengke ngantos jam pinten Pak Surmadi? Jam sedoso. Setengah sedoso. Lha iki wis mun liwat sak menit lagian. Jam sedoso nggih. Nah, ngono kuwi kan jelas ikhlas api-apian aten ngoten nggih. Lah wong selawatan awit kiyaine munggah lagi berselamatan langsung munggah ini ora kiai murah apa neng? Aku kula niku nek ngaji ngeten iki mboten ukurane menitan apa jaman, Pak. Sing penting selama jenengan cara wong maem, cara wong mangan iki kolu tetep kula beri napa niku? Tetep kula beli masukan. Sing penting ukurane nggih niku wau. Wong urip nek ukurane mau ngupah-upah materi dan materi niku akan keliru dan akan kecewa. Dipikir kaya ngopo? Babakan rezeki cek luwih sugih Gusti Allah. Pun lagune kang badhe katur napa malih niki wau? Capek gunung dijenglengne napa mboten? Wis mantep iki. Ketok ya gathuk nek wong gothok capek gunung ngono. Napa enten si bawa ketoke enten napa mboten? Amin. Pak sinten? Pak Lamin, monggo Pak Min. Bawa iso ora? Ngomong suaramu ngono. Lah iya. Biasane kowe wani nyanyi malah nek karo mendem ngene. Mbosok nyanyi ngarepe kiai wae ya bener karek limanggat. Lha iki wong carane si kendel tenan wong niki jak selawatan wani tampil request lagu, nyumbang lagu. Lah kuwi asli wong sing kendel iki ngono kuwi. Ora kok wani nyumbang lagu nek karo apa kuwi? Ayo lagune capek gunung dijenglengne. Lipat waktu kayak apik jas. Tiba sapa? Kula dhewe. Ora, enten menak men kowe mau urung nyanyi blas ta? Menak men. Urung nyanyi bagian padha. Ayo. Cah nom-nom saiki nek mboten kula warai bawa ngeten niku wis budaya ilang, Pak. Tergerus oleh zaman, lan kudu disinau. Lah, modele sinden-sinden kula walaupun sinden santri selawatan tapi iso nyinden, Pak. Ya kok ngawake dhewe wong Jawa. Dadi awake ngalor itu bumi tanah Jawa dirajakan tanah Jawa aja ngampe ngilangi budayane wong Jawa. Si penting awake dhewe aja lari kenyataan, jadilah dirimu sendiri, jangan menjadi orang lain. Iku basa budayane wong Jawa diaku wong liya geger ora trimo. Iki wong piye? Ayo kula dhewe. Lipat waktu. Liman waktu sholat Was. Yes. Marai sing delok ora akeh dadi ora patek rame. Niku seragame kok putih sedaya, Mbah? Endi? Niku. Kuwi ngono udah seragam kursi. Oh nggih kursi. Lah kowe katarak kowe. Lanjut. Isa subuh luhur asar lan maghrib
gadro iso kompak kaya ngene aku yo gumun. Lanjut. Aja nganti kongsi kon sewenggak ini nyong monte-nya duk penyanyi ku patut ora dibayar seneng. Ayo dilanjut palar deh Mas awet bakal den preksa Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun niki, Mbah. sampun piye to urung rampung. Nadane dipenterne aja numpang aja kendhen. Nano sing pram ngono lho. Yo kok diterus iyo go pamer aja nyawang wedok pamer biasa tersinggung Ora bener cek ngomong. kowe iki cuk awet ora bener terus ning ya tak maklumi lah apa salah pisan kan cek le 9 salah pindho cek le 8 nek salah kabeh ayo padha dilakoni kanthi kusuk ayo reokan Mas Minto neng gone dulure kon reokan ra gelem ya wis ben kendhange keri Mbak kendhange keri payu oh alah ya wis ngedekne reok kasih ngolungkrah reok apa mulane ora suwidan najan abot sabar
Alhamdulillah caping gunung versine lagune ayo salat dijengglenge. Wonten dawuh napa Pak Surmadi? Wong nggahne jaripe. Iringane orek-orek. Aduh iya. Nggih, mungkin ampun siap ngriko langsung jumeneng siap diringi ngoten nggih. Berarti karo ngenteni kono ki lungguh terus udut. Iya. Enak ya Pak Surmadi, nggih monggo. Bon, monggo mungkin ampun siap jenengan maring colong ngoten Pak Surmadi. Monggo Bapak Ibu sekalian, tasih sinarengan kalian Jamiah Sholawat New Putrowali kang badhe katur panglipur saking para tamu sekalian. Iki YouTuber iki kabeh pengen nyumbang lagu ora? Ora usah disyuting kok wis pokoke biasa kaya ning HP TikTokan bareng e. Wae ngarep langsung syutingan cucuk kamerane dicucuk wong mah. Pokoke ya ngawur ngene. Mbok menawa Mas ayo, Mbak-mbak wis ngayahi iso nyanyi ora wi. Aja nggur ngincengi wonge kowe. Kene iki wis rupane elek mbok incang-incengi ora saya ganteng malah saya elek. Kaya ngono sing maringi. Temane dijudul aku iki jare apa iki? Aku gawe tema aku ning YouTube tak delokke Kyai Guang sedang viral ngono bareng. Iki piye jare? Pun monggo lagune orek-orek nduk nyanyeni. Go joget. Mangan jamin entek rong bongkok sigaine omben marai teko. Iki ditonton wong sak dunia wae enggak dijak ripe ning godhok ya baru satu kali ini. Ning saire kan tetep agamis to nggih. Nah, teng mriki wis Bapak Ibu sekalian, inilah Putrowali keistimewaannya karena bisa menggabungkan antara agama dan budaya. Lho Bapak Ibu sekalian, jam piro iki? Lho, wis lewat 10 menit. Pun Bapak Ibu sekalian, ngeten amrat kawula panjenengan saking hamba Bugatti Bapak Surmati sakeluarga awit menapa sejatosipun kawula pengin dangu pepanggihan kaliyan jenengan jagongan kaliyan panjenengan gojekan sesarengan anengan kerangtan aman ingkang kula tampi kados mengaten jalan kula kemuliaan dawuh Kanjeng Nabi salamatul insan min kidilisan. Maknane niku slamete manusa sepisan ana lisan. Dadi janji niku abot, sebaiknya apa yang ada di hati kita sesuai dengan apa yang ada di lisan kita.
Bapak Ibu sekalian, mbok bilih mekaten kasaged kita aturaken sepindah malih kanthi kekirangan menapa kemawon, kekilapan menapa kemawon kawula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Boten langkung ngaturaken kuwi panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng panjenenganipun Hamengku Gati panjenenganipun Bapak Surmati sekalian garwa ing pangejap anggenipun kagungan ngetas tulus putranipun kekalih Ambewa Sukta Marga Siwi ing dinjeng benjang menika purwa madya ngantos usana sanget manggih raharya lulus rahaja kalih sendiri ing asambikala pikantuk ridani Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu sekalian, saking para tamu kakung saha putri ingkang singkang tansah kula hormati, sawetawis kula namung saged muji donga muga-muga sedulurku sing lawuh dipun paringi dadya wong sing sugih bondo sing barokah, sugih ilmu sing manfaat, sugih dulur, sugih syukur, sugih tangga lan sugih tafakur. Lan muga-muga kabeh dipun paringi akas waras kuat selamat, selamat donya, selamat akhirat. Allahumma amin. Tidak lupa jukan kami sound sistemnya apa Mas Kai? Putra Cakra. Putra Cakra. Ben rodok gaul saiki iki. Putra Cakra. Kowe ngerti kowe nek Cakra nggone anake Pak Mulet nglawar iki kudu ngerti. Tanggapane pira iki? Murah. Nah, sing penting mempersembahkan yang terbaik. Penting ora usah gawe rego, sing penting iso mempersembahkan yang terbaik. Kapan wis apik goleki wong. Dadi kowe nek kowe ora iso apik, lha mbok promo sek ning sampe lambemu amoh ora payu. Gini apa mboten? Lah sing penting persembahkan yang terbaik, pasti orang lain yang menilai. Sing penting berjuang dan berjuang insyaallah nek wis gawe jeneng di jenenge teko dhewe. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian, tidak lupa dukungan kami sound system yang sudah mendukung sampai penghujung pengajian malam hari ini. Rekan-rekan kami, Bapak Ibu, para tim kreator dan juga youtuber kami, pemburu putra wali, mudah-mudahan membawa berkah dan manfaat. Semoga menjadi amalan yang hasanah, mendapat pembalasan dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, mekaten sing saged kita aturaken kanthi atur nggih menika nandur singon cedhak wit luweh, nek wis oleh ingon ayo ndang mulai mangan keto lawe gere nek wis ngantuk ayo ndang mulai mangan pecel lawe ya cek gere nek wis kesel ayo ndang mulai yu painten keberkahan goto takjak berobat nyang Kartosuro cekap semanten atur kula menawi lepat nyuwun ngapura nggih kalih nyuwun donga ora liwat Pak Somadi mungkin sekedap melih kula nyuwun pamit amplop pendang kaya guyune Mbah Surip. Akhiran bila taufiq wal hidayah usikum wa nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mataraman aye.